Wonten ing dalu punika niki mangke ugi wonten Mas Bagus dan juga kawan-kawan ingkang badhe atur panglipur wonten ing dalu punika. Kraton niki wedalipun nggih pun tabuh 9 lebih dari berapa menit Mas? Tak dilok dhewe lek ada nggih, niki mangke kripik gedang godhonge tela, pitik edang sing penting rata nggih. Lagune mangke dilepun lebetaken wonten sak lebetipun jaranan supados samangke wonten jaranan putri utawi Sri Kandi Putri katuraken wonten dalu punika mboten ngantos jam 12 sampun kalerem sawetawis adicara wonten ing dalu punika. Monggo Mas Bagus persiapan sesarengan kalian kuda budaya wonten dalu punika. Soprate Mas Iblek. Ayo kira Gus sira sing ati-ati oleh tumaju ana saksrone alun-alun dalu punika dekik kasusul dening Jogabaya sing nomor 2 ing Kamburi aman ayo Gus ya iki lho seru-seru lomba bayan walau kulino kabeh mbah bayan alon dhisik mbah bayan ya yo wah kandhane kok dalane lucu bayane melu joget Nun bayane joget ya iki krana kerukunaning para warga ayo Cil ya iki bapak itu kasih elekel op hehe iki mau Mas Kancil ya Mas para satria-satria kuda budaya ayo kira sampeyan maju para prajurit yo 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 ho ho yo yo matur suwun ya Mas Bagus yo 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 ayo sih
jos. Oh, ah oh, ah oh, ah oh. Yo, yo, yo. Ah oh oh yo. Hop. ah Syaga syaga pratamtama dosyaga kanthi kepang kang rinangga Oke Run. Senyum Run. Oh, wis senyum Run. jos. Budaya Mas Sutre. Jose lono. Jose. Oh. Ae. A. Jo. Oh. Kaya kene rasane ora kuat lukuwi tanah samikir ake bebrayane awak lesu sampe bengi kurang turu awak guru mikir ake bojo telu ora setya tuhu saben dina padu batobat ora kuat sing loro jaluk dipakan nomor loro jaluke motor ijo nomor telu jaluke motor biru awakku repok labui bojo telu goyangane lo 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 la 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 yo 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 jos Yo, jos. Yo, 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 yo. Jo. Oh, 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 oh. yo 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 he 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 tak lah Selalu masangi. Monggo he bicara. he he Oh, yo, oh. jos lo lo he he oh Yo, wes repot ya. Yo, yo. Saya sedang lali opa.
Anggi. Aturan penak. Ora sangka-sangka. Oh, yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Jos. Hokla, hokla. Op. Lo, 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 lo. He. Lo, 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 lo. He. Yo, yo, yo. He. Ho, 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 ho. He. Yo, ho, ho, ho. Hae. Ho a. Yo. Oh. Yo. Oh. Ah. He. Tak gantung kendangi kaya kentrung imbal-imbalan kena kempul senggaan balak kepak rampak sikil loro sing rampak uber-uberan tangan daplang singgolan tak nunggu
kowe anggon aku ngenteni mung sliramu kanthi laning ati tak suwon rita wengi lestari yo kegayuhan iki nuning batin kuralila yen sliramu direngko wong liya aku wis kabeh tresno lair batin tulus jiwa raga pate juli ing astima saunimu kabeh wis tak tampa watone padha nglenggono urip tentrem bagya moyo mula ayo sing prasaja bebrayan sepi ing pagoda ngastiti lan ati-ati uga antuk berkahe yang iki budaya ayo Pak Tris oke iki tak karepe yo ngene iki kang sugih rasa sujanan ora lila yen dheweke arep tiba beda kuwi tekku aku teke dia suka aku cinta rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri Moji murid di Brian nganti karo putih jana la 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 oh cinta kaya di surga so hidup semati ya he yuk oh ya goyang sidik jas Moga Mas Dafa ahe opo ye ahe oka ahe lo yo oka ahe oka ahe lo oka ahe oka ahe yo oka ahe oka ahe oh ayo mundur alus bae ya
Ora jadi. semayanan. Mang ora semayanan dong itu kamu semayanan. Gak suka. Gak sido jadi. Gak sido jadi. Oh. Gak sido jadi Mas Bagus. Ora kaya adate. Oke. Iki Mas Bagus iki mengaku kuwatir. Mas Bagus iki